dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu ngati lingsir sengengene ono kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yang kepedok pipimu bakal tak jiwel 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 lali janjine tandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi firasatmu sajak nyupriyane hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yang kepedok pipimu bakal tak jiwel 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 lali janjine tandane alesane mangkel
janjane kowe ning endi wirasatmu sajak nyupriyani hatiku sujono kowe kencan karo wanita